yen udan gledhek bapak kerja yen mung ana proyek ambien turung kramikan arep turu adem kangenan penting saben dina iso mangan saiki aku wis gedhe iso golek duit dhewe senajan biyen mung iso nyusake pak ibu ngapurane saiki aku wis kerja senajan uripku rekoso ikhlas bekti kanggo keluarga aku iki anak lanang kerjaku mung turun dalan muga iso mulyake derajate keluarga pak ibu rekasane ngrawat aku kanthi gedhe jan kata luputku kula nyuwun pangestu ramikan arep turu adem kangenan penting saben dina iso mangan saiki aku wis gedhe iso golek duit dhewe najan biyen mung iso nyusake pak ibu ngapurane saiki aku wis kerja senajan uripku rekoso ikhlas bekti kanggo keluarga aku iki anak lanang kerjaku mung turun dalan muga iso mulyake derajate keluarga pak ibu rekasane ngrawat aku kanthi gedhe jan kata luputku kula nyuwun pangestu kangenan penting saben dina iso mangan saiki aku wis gedhe iso golek duit dhewe najan biyen mung iso nyusake pak ibu ngapurane saiki aku wis kerja senajan uripku rekoso ikhlas bekti kanggo keluarga aku iki anak lanang kerjaku mung turun
gedhe jan kata luputku kula nyuwun pangestu jan kata luputku kula nyuwun pangestu kata klentak-klentu kula nyuwun dong ngarestu biyen pedhot sekolah mergo kahanane susah weleng bapak dadi wong sing genah